puterane kok. Ora terus bure. Ngecap-ngecap anu. Bure tayane ndak jalan langsung ambles kan. Nah, wis ngono gandoli. Kakean entuke ngene jalukane dilongi ndok titik ngono. Itu hari dia wis ngguar. Gua kono. Ora. Lah ya maksudnya Urung ndet. iya kaya kelandepen lho piye. Kurang adem mau dikagoni ngono ki. Enteng ae pangan. Tayane mari. Tayane mari mutune kan titik-titik rek terus anu. Dasane dia kayak gini, kayak gini. Barang ngono yang masa macet tuh iki lho. Gua kuwi sendiri. Iya. Kebanyakan nyedote. Ini memang ruwes ane jalan. Kewungan angge ya. Gua piye kan. Aku lek jentuk tenan lek teori ini dandane piye ndak ada. Ngecap kemarin ki. Lah iya. Tayane ndak sama tuh ya. Iki orang itu tanya wis. Mandek ora kelar. Gila ora kamu kan. Jatuh nang ae. Mesine ndak kelar. Roke wakeh ngono iki. Kayak sing model ngene. Ruwes ini jadi ngono kok. Wong sampeyan sampe terus pentol ngono jadi ya macam iki. Wah wis. Lep Aku pancing sik aku awan pelan. tambahin Gue seringan pegamu. Yang disuket kayak ngarit ini. Kalau saja kan. Iya. Aku tak anu. Yen turun terel. Datang revisi dan benaknya Yang ngarit golek rambat untuk depakan. Wih, Ya apa kuwi? Lah wong kene. nyata ya. Eh, Nyata ya. anu diwet anu. Pasti. Kok catatan ini kene ya? Oh, ya. Ya ono wis. Mana anu. Orang utung kono kayak ora iso. Iki wis plesteron. Nggih. Oke solo iki. Oke solo. Makanya lo yang apa lo beda Terus didom. Ya nang. Asik kok. Nah, nabi kadang iki kan vario. Nggih. Rumah semua. Dan disain. Mergo aku oke. Mbon yang nih, jadi Maxin. Jadi siapa? Samurai. Rumah sulis. Piro dong? Elah. Aku ora kowe mau tak udane metu. Tak takoni iki kok nyauri mending ngono kuwi. Lihat to, Pak. Iya. Wales ya nek wong radumen. Ali mau kerja lho. Nyuwewek cangkem pitik ora ya. Itu 3000. Di motor kan sih. Tapi dulu. Gak ada panen ini saya ikut. So. Diki ngertakne aku. Ya, Pak. Lah maksud kapan? Ini aku ora paksa gaji enten. Maksudnya, oh. Ingin Pak Udi masih di Pak Udi. Wong wis pengen tantang. Engko mari Pak Udi. Anu kok langsung ini Pak Udi sih. Kowe iki jan pitikmu ya. Dikon. Oleh. Oh, itu angkat tangan wis kesel. Ngomong dikon kok ngono iki. Angrene isan. Tadi kan orang iki. Lek kesel angul laran lek maksin. Tenang. Syukur malah. Heeh. Ya ora syukur wong lek keselan wis anu kuliah. Anggur esuk meneh. Wah, lah yang kuliah. Tonggo pun. Pancing iki. Boleh ora pedak. Maksudnya cakek bayarannya dilong. Carane ngono. Oh, tak benar. Tapi aku panis genah lek wong titik. Bapak. Ngapa ning kene sentot ya menawa gerwo papat. Genah pengini. Aku kan njelubuk si kono guys nang jero ngewang. Ngewang akeh. Aku sare pian. Kowe iku ora tak potong sasaku. Keselan dia dapat nang orang. Ebra kesel gini ngetok. Ya, izin wangi itu jadi. Kono cakek. Ayo sok lah. Ayo.
Barangnya longono gitu cah ngono bengane malah kok nyaket tapi malah apik ae. Wah, itu. Yang karo segri Nah. apa-apa. Telepon begok aku. Ada orang pulau. Kalau yang namanya aku tak gotong naik. Salah ngono. Begok. Apa ngerti lah? Oh, ngerti lah di bang aku. Oh, ngerti. Ayo ngomong kan gue sendiri pakainya. Berarti kok kono. Kan ternyata Ya, kan. Hmm. Lah ulah digane dia biar ya. Bangine di Paling banget itu. Dia tinggal dia ya. Sampai- Siapa yang batang? Bisa. Kurang misalnya ngomong deh. Ini dingin geretak ning ketek ta. Coba betul ya? Kayaknya ya nunggu. Nyarek sitok kan ya bingung. Sak timbangan wis pira ya? Akeh duite. Heeh. Jiro lu pas orang tenan aku biar. Kon. Hati banget. Aku kok Hati banget. alasannya ya. Iku kok karek jadi. Di YouTube. Oh iya. Ah, Aja lihat. Kenang-kenangan. ngasih tahu ya ora juga. Batang ewu. Orang ada dum-duman ya. Coba. Iki batangmu dari gimana? Apa? Mulut iki ora yang mulai dah. Bos sahabat tenan. Apa mulai? Gendok duwe duwe. Piye tau? Ngene jan setor nyawa. Setor nyawa jere. Nek omahe ngono kok. Biasa bendungan. Iki mana kena. Nego udah rekam. Gitu ya. Ben. Bisa kentil lima. Sing ndi ngomong saiki. Ora tapi ora. Apa? Iki direkam gawe lekasnya nunggu iki. Kurang ndur. Ora. Nah, ayo sik Ora. kabeh. Atau enggak nanti kok gawang ngono. Ah. Ano, gue. Kan nek su. Gue ngambil di bapak nanti. Sama mancing ya. Apa sih dong? Dulu di rumah saya ada aku. Anu ada penggalan deh. Anu apa bisa? Ada nanti. Loh. Aku ke sembarang, semua ini soal. Aku mau bermajang terus ada. Raya tenan ya, raya wong sayang. Nyantai. Ora kaya awake dhewe. Mulai ono. Ini mulai susah. Aku lihat, lu nak tak goreng menguangan ini. Lah udah-udah ngecel iki tak. Berarti ya. Ora ada kunci dah ngecel iki tak. Kayak ya bang. Ya aja lah kayak Pak Guldi ora kasih. San. Yang boleh paling. Bagi bulan ini banyak. Artinya di pasar ya tak. Pasar tak. Galak ora teh. Jangan.